sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo ming nang kene iki tok kok. Ya wis ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu. Sik tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik to, apik jenggulmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nun amit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badraraya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripanmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwat tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendian tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Manus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah pecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira sesmaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men getibal 17 kowe Ponokawan. Kowe iki men batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kareane. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo ming nang kene iki tok kok. Ya wis ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu. Sik tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik to, apik jenggulmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nun amit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badraraya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripanmu.
Kowe arep ngopo? Arep mbelani karo bapakmu? Apa diambakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelangku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, mbayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwalat tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendiang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tak ndol-ndolke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel, Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen wani ayo iki, papan neter kate dayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong. Dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora usah menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nek ndi papan enter Kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu Jawaya tanti karo aku semat jasmu modar karo kowe. Kok kowe kok ora merono ki ngapa? Ngapa? Merana kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to?
ya ditandangi. Modar apa? Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra, Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandhangi aku. Kurawa, kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki muling lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ana. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, nggih cangkeme. Wong ndecang omong-omong, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko len nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunakke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuwaci wae ki mau. Klecak-klecuk. Apa? Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Piye aku sik sing methuke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Darantasena kaya ngene iki men iso mirang-mirang Kinata Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet ya, Tru. Telake mingsle. Ini waro gede ora bali-bali. Loh, iki ana wong Baladewa karepe piye? Panos maning jajalan ate iblis banget. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nyandang karo Baladewa iki? Wih, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing iso ngembari karo aku iki ming Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandataku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso tataran kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadran Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan.
Wah, menungso ora dalan buku RPG ngempuhe kowe bali karo Balajar. Kresna sinayeng manggelung mintoren mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta aning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun kakang tu muli Syadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi wonten menapa Prabu tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki wonten pundi menapa kae sawangen menika satunggiling lampaning edapi-dapi Koko Prabu piye Koko Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara Kurdakara reka kiri-kiri ronanggono jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestuwara wonten menapa kok gumujeng lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabeda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk ta. Petro. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba. Ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu. Oh, Kresna wonten dawuh. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembali marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembali marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Koko Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lah ida-idae men ora keju awake.
Iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Turu, senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Ikon rene ya idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya Suden. Lho. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, makire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho, kok to? Si Adi ra lagi wene mras tekan Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok Prabu nembe kemawon kok Prabu Ndarawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa pustaka jamus Klimaca iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Klimaca ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah, rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye iki? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti si Adi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong kok tadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka jamus Klimaca dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat? Yo, sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimaca do ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wah, idake sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no.
kono digdaya padake. Anggere lali suarane. Wa Prabu Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yai? Lho, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Lho, anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yai kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya mingune. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene padha kawan. Petruk, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluya nggene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedhap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petruk, Nun. Kowe baliya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyok. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okehe, engko omongan nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kestik. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara.
Isih hafal wae. Isih caopan e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono niki. Narendra Mbekmarwa sing sang Mangyat Kurda. Mangyat Kurda kata kaping irika sang Pinarwasa. Oh, Kaka Prabu. Nggih. Laman ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbonata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kalian para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Limasada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kalian para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Kaka Prabu. Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadhate ndak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kalawan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Ya, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang yo. Pun Kakang ya bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Kaka Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna. Kakang Semar. Nyata kepara bener apa ingkang dadi ature Panakawan Petruk. Yen to Kakang Nayantaka nandhang ruga, Kakang Pandhawa wis kepareng sowan ning Karang Kadempel. Ya mung kurang jangkep sowaning Pandhawa. Krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus Limasada. Kakang Nayantaka, Kakang Semar. Aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga. Kakang Semar, nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar, Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak, waras. Mati, Mar. Lho. Udian ora. Anu, mari wong hurufe kleru to. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane lho, bajetan ora. Panakawan Petruk padha menenga sawetara. Panakawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa gotang. Wragil Pandhawa Bumira tawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Limasada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang ruga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta, Kakang Nayantaka. Nadyan raga wis datan glawat. Parandene tasih kapireng pangendikaning para pepundhen Pandhawa. Grayah-grayah ki ora Semar. Sigra wungu saking nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa wah nata ing Ndarawati. Oh.
kapadi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus nyang jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa gutang. Wragil Pandhawa murca, Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrong-magrong dumadi saking jamrut ergeni mutiara mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta embane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake spira gedhening keluputaning punta sakadang. Aku nyuwun pangapura. Benjang malih Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika-menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras kok. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras ki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kyai Semar Badranaya. Niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara? Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gutang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Sing ngendang nggo kentongan ora. Kok tuk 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 tuk. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya, wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Jamus kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Jrandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Tru, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, mang pitados. Mangke bakal padhang lalakone. Kakang Semar Badranaya, Kakang. Semareka den prayetna semoriris. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrum sabaran kadulu wukir moyak mahayik saking jas baliwur. Wah
Iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati. Ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati. Nanging wenakna permana jati. Ya, Kaya dawuhing Kakang Semar. Kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ingkang memba nata Ndarawati, aja ngawu gawar-ngawur. Kowe ingkang memba nata Ndarawati. Ngerti ya? Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja kelakon dosa kowe bakal ngruwat kanan kananmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Woi sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang mutu Ndarawati. Wah, ora sah ndadakakean gunung tanpa guna. Sang mawe gandrung jagat waisaning Bathara Wayapura jagat. Werkudara sing rawa birawa wae. Ora kuwagang nandhingi nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning nata Kresna. Ya. Apa ndak kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung nata Ndarawati. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati Kresna? Yata laruta saking godha sang kala yen amotosa sang Sri. Ayo, amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Jodipati ayo. Kowe tandhangana kridhaning nata Ndarawati. Aja umuk, aja kumalungkung. Aku ora iso nyirnake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani, kene tandhangi legane atiku mati dening aku kowe keparat. Maksude piye maksude? Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae digdaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya, Petro. Gong, wak lunga kayang nek kowe. Wong disesekke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe. Sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampun takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa penemban? Kula Pandhita Klyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan Dewaning Rat. Begawan Dewaning Rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago merga aku duwe mungsuh ingkang digdaya Dewaning Rat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning. Urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame, aku tulungana. Menapa ingkang kedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot kelawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujude kaya aku, memba rupa kaya nata Ndarawati, nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada.
Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miang Jimat Limasada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Natandrawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya mara mangkata ninggih ngestaken dawuh. Pendhita tuwa sapa? Begawan Dewaningrat sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Limasada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat nyawamu. Ruket keget nggih alok nenggih Natandrawati. Miwah sang tapa Begawan Dewaningrat keparing Jawata kaya setelah turis sing kekalira. Ical wujuding Natandrawati wente sang Pandya Betari Durga. Miwah sang Begawan Dewaningrat nenggih bari jatining wujud ora gil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Sedewa inggih Kaka Prabu. Dadi pendhita bingung raos sing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Natandrawati ki mau sang pikulun Pandya Betari Durga, pusaka Jamus Limasada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Jarene bar lara kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Limasada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono ora? Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padhake ora ngerti.